Iso ngereok ora, Mas? Sampean kan saka Magetan to. Iki mau ada yang Ponorogo. Kamu kok Ponorogo itu terkenal dengan reoknya. Reok. Terus sampean kon pomone kon ganong no iso ora? Iso to? Sok ora ya. Loh, kudu iso lho. Aku isine. Kok isi piye to? Aku ganong jan sawang kajuan kaya uget-uget. Kletik. Wes coba ora apa-apa. Coba ya. Ya. Coba. Ayo. Ayo iki di ajake yo iki Mas Rekta iki piye? Ya. Coba kendang ya. Ayo. Nek kok pengendang top nih yo. Weh, napa ge? Ngendangi apa-apa iso. Napa ge? Nggih. Wong Bali iki dikendangi, Mas. Wong bayi iki dikendangi. Apa dikendangi kok? Matane dikendangi. Yo, coba. Pokoknya penting bahagia. Orang pengen dijogeti anu si Dedi. Satu. Orang pengen dijogeti karo. Ya pengen nek. Lah itu salto sih. Salto. Oh, Salto sih. salto sih. Coba salto. Iso Kaya apa? Musik ini pedot ini lah. Bantu saya. Pedot. Ambekan sih. Abogasi. Abogasi. Kebablasan. Menawa iso ngene jam ngene ya ta. Enten job kan Mas klono niki. Klono. Sampe lek klono ngono piye? Wes, tanjake. Ayo tanjake. Loh, saya emang pengen dijogeti mau piye to? Wes, sapa jatele? Loh, lah iki iso kabeh lho iki. Wes, Ini Ponorogo ini lho. ono. Oh, Sampai iki leke, Mas. sampai. Siapa? Mbak Mika. Mbak Mika. Oh, iki. Jarene Mas Rindra iki pengen serekan jarene iki lho. Serekan. Ngawur.
Yo. Piye? Ayo, Mbak. Nika. Loh, sing ndang ndi? Iki lho. Kuwi lho. Lah iki lho. Kita tempel iki. Mas Udin. Anyar. Sing koyo biasane laku marahi yang Solo ya. Iya, iya. Iya. Wis kencan wis akeh. Kencan tempel iki yo. Yo Mas tak itu yo. Enak iki. Iki koyo enek suarane laler bareng. Slompret. Oh, slompret. Slompret. Suarane laler. Loh, sengkak kabeh. Wah, jenelok tenan. Mbak Mika jangan duduk dulu. Iya. Pokoknya sebelah sama Mas aku. Lah ya. Lah. Jebul iki sik kelingan to sampeyan. Sampai tahu itu jate loh. Nggih Mas, Sampai nggih. tahu itu jate. Ora tahu aku. Ora tahu. Nggih tahu. Biasane nek umume nek sing wedok jate sing lanang kudu iso danong. Ngono. Bisa loh. Aku ora iso kemarin. Alah yo ngono yo percuma. Lah iya. Makane ora iso ki gak ditinggalne. Lah, kula sampean iso danong. Ngono lho, Sa. Ono. Oh, Oh. walah ya bejo mulak. Iki Mbak Mika monggo badhe nyekat nomo monggo. Niki wonten campur sari. Wonten gamelane wonten. Nggih, campur sari ning mawon. Umpama duet iki yo enek iki. Kali sinten? Monggo milih. Iki cah-cah iki dijak duet kabeh gelem ya mesti. Hah? Sopo? Enek Mas Jova. Mas Jardi. Wah. Ayo Mas. Pak Bowo, Pak Bowo. Pak Bowo. Ojo Pak Bowo koko. Golo. Pak Bowo tayung. Mas Rendra enek. Wah, garek milih kok. Arep pilih, Mbak. Dengan selerane sing Sinten? Sapa Mas Renang Mas? Lah piye manut? Kosong karo aku. Mas Wawan lho, Mas Wawan. Dan jenengan ki apa teko rek karo jenengan? Lah piye? Kene ket sore jamu e. Iya lho Mas. Apa modern medeni, Pak? Iya. Aja Mas aja. Wis romo, wis romo, Pak. Oh, Victor modern ya. Ini kromo. Menteri iki romo. Sampe ro jamu ku apa? Napa? Dok cecak. Nek cumilik to Mas. Sing kadal. Oke, menyesuaikan. Menyesuaikan. Zee. Apa? Monggo. Nopo, Mbak? Tembahin nopo?
Pun monggo. Piyambak napa direncangi sinten ngoten monggo. Sinarengan nggih. Silakan. Nggih, piyambak. Monggo kersa, monggo Mas dalam Oh, mawon. perdikane jenengan, Mbak niki. Oh, Pak Diko.